Ano nang kono kae? Bisa darat ora? Ora goyang-goyang nemen. Berat melesep anu kamerane. Iya, buruk ya. Apa? Ngertiin sedikit ya? Gak ngeresiin anu kuwi lho, tak ngeresiin gini kamerane. Tidak meneh. Ngombak, anake. Ono wae napa. Ono wae sing ketok. Ini apa tubiku? Ini tangan kurang ngono kuwi. Tapi enggak metu. Ah. Senengnya anu erok kae lho. Kira. Ketok nih. Kene nah. Ah. Syuting ya kene iki. Dilut urang. Tanganmu ki rasa nganu, Sep. Ngelek-ngelek ya ngono. Ngomong lah kok niku. Ora nyuting ngono wae ah. Menyat. Beri keluar sih, ini weh, ikut aja. Boleh tempat, geser, anu keluar. Tok. Pindah meneh.
Đó. Ano ba yung Hindi. Ano ba? Ano ba? Ang ko no. Tempo yan eh. Đó. Ano ba yung